wong dadi rondo ki penak apa ora? Aku mung takon. Umpama penak sebabe apa? Umpama ora enak jalarane apa? Sik to, Pak. Lek jenengane nyawange aku ki aku perawan apa rondo? Sinawangane kaya isih durung tau Spesial perform. kalau spesial ya. Ora tau spesial perform ya. Sinawange pripun, Bapak? Sinawangane yen Cinandra. Rikmamu ngemak ngembang bakung, harapamu nilo cendani. Alismu nanggal sepisan. Ewan dening pipimu nduren sajuwing ning ana sayange wong ayu. Napa sayange Kakang Mas? Sarunge suwek. Loh, sarunge suwek. Apa kuwi Tegese irunge tegese? rodok pesek. Ya. Loh, niki mboten pesek lho niki. Niki mbangire ning jero. Bangke amu wong ayu. Pripun Kang Mas? Rasane atiku kaya-kaya ora bisa ninggalake lan ngunsati kelawan sliramu. Bangke amu nawon kemit. Enjen. Apa meneh yen sliramu pinuju lumaku wong ayu. Njajal mlaku wong ayu. Aja. Lakumu lembianing kaya blarak semplah. Bah, dah. Ayo horor ngono ya. Monggo bacotke Kakang Mas. Kaya ngono wong ayu. Nggih. Perawan rondo gak bertuli. Aku tresno rondo Banyuwangi. Aku suci mereka akan belum pernah digremati. Ora percaya aku. Asik, ayo Mas. Kaya ngene iki rasane. Muga-muga RW 6 Bapak Imam tansah langgeng kaya sinebutake lembu. Blantik dadi RW mriyahke masyarakate. Ayo manis merak ati yen si